Ya, semuanya. Spesial kembali bareng Yo ODB Music. Kami segenap keluarga besar Hajat, keluarga besar Bapak Sahru, Ibu Rukiah, sekeluarga. Ya bang. Mungkin sampai terjadi kakang enok wis duwe rapi senokne masih duwe laki antara kita cintane terhalang dosa. Pengen pernah video callan rasa ketun beli sampai kawin disanggup on nambah dosa kakang emong bokat kenang hukum karma. Obat Aur-aur Bapak Dharma, majikan tua, majikan kita si paling eman, Bapak Dharma. Sambung kembali tobat. Demo. Ketuon ajak ketuon, kakak ngerti ning perasaane wong wadon. Beli ngerti sampai terjadi, ora sanggup yen cintane dibagi-bagi. Aja dibagi-bagi Bapak Dharma. Cukup mangko senok baik. Sing sabar senok sing sabar, sing kerep maca istighfar. Yen ora kelakon ning donya mengko bae kelakon ning swarga. Sing pengen pernah video callan rasa ketun beli sampai kawin sanggup kon nambah dosa kakang emang bokat kenang hukum karma. Dalan tapi aja. Sosial keluarga besar Bapak Dharma, majikan kita deh. Wong sing paling eman. Yuk, angge Bapak aja. Ketuon ajak ketuon, kakak ngerti ning rasane wong wadon. Dia ngerti sampai terjadi, ora sanggup yen cintane dibagi-bagi. Asik. Senok sing sabar, sing kerep maca istighfar. Yen ora kelakon ning donya mengko bae kelakon ning swarga. Rasa ketun beli sampai kawin, beli sanggup kon nambah dosa kakang emong bokat kenang hukum karma. Masya Allah semuanya.